kadya luluh gregeting urip Sang Rama Wijaya. Rumaos sungkawing galih narendring Pancawati sebit rontang ranting angles kekes kesandung wuyung nenggih risang regawa lamun wengi tansah kaimpi-impi yen siang tansah gawang-gawang citrane Dewi Sinta linali saya ngalila rina sawimbuh ngrujit nala ginagas saya angranui tambuh-tambuh Kang Sinedya ingkang kagantha ing pengangen-angen gawang-gawang icale Sang Dyah Ayuwara Sinta nenggih Sang Rahwana-raja nggih nyarsa nyidra Sang Dewi Sinta kadya dene tuwa buru kang ngarsa amikat peksi. Sinta, ayo wong ayu, kowe dadya garwaku, kowe melu Rahwana-raja bakal urip kepenak, ora tiba parang, ning bakal tiba kasur babut. Ayo, ora perlu kowe nggondheli marang pawongan wong lanang sing ora bisa muktekke marang kowe Sinta. Rahwana-raja wis dadi sumpahing atiku. Aku ora bakal ngladeni marang sawening priya rena Rakaka Prabu Rama Wijaya. Mula aja ngimpi-impi kowe bakal bisa tak ladeni kaya satatane wong bebojoan Rahwana-raja. Hei, ora perlu kowe dadak ngina, ora perlu kowe dadak ngendhakake sing dadi kekarepanku. Ayo, yen nganti iki ora gelem kelaku tak rudha peksa kowe Sinta. Ayo, ladenono Sinta. Sinta, aja urip. Ana swara wanita kang anjelih kararantang njaluk tulung kaya ana ratu ingkang meksa marang rasane wanita aja tepeksa rasane kalau tak sampluk nganggo sliwiku mbuh dadimu parek. Wah!
megegeg ugeg-ugeg hemel-hemel sadulita lae paduka enten napa sinuwun ketingal gugup geragapan rengu pasuryan paduka sinuwun nadyan pinulas mesemanuhara namung singkeling penggalih paduka sinuwun menika mboten saged dipun tutupi mesti kemawon wonten ing nembe paduka penggalih sinuwun Kakang Semar Badranaya kula bener apa kang dadi aturira Kakang Semar ingkang gawang-gawang ana penggalih kula lakon ing ngamung krungu saka pengabaran satemah kaya tak ento-ento dewi lelakon nalika Yai Sinta Cinidra Narendra Yaksa ngalengka Prabu Rahwana Raja Kakang Semar nalika Yai Sinta digura-gudha kelawan Kidang Kencana satemah soleh Kidang Handudut rasane Yai Dewi banjur Yai Dewi Sinta potah kepengin ngingu utawa duweni kidang ing becik mula ketang tresnaku kelawan Yai Dewi Sinta kang nalika semana wis gelem tak kanthi rekasa urip ana ing madyaning wana mula aku banjur nindakake daya upaya ngupadi Kidang Kencana ingkang leleda marang Yai Sinta Yai Murdaka ing ndak titipi garwaku Yai Sinta nyatane lena ing reh kawaspadan satemah Yai Sinta ilang saka ing papan ingkang wis rinakit kelawan Yai Laksmana Murdaka lan manut atur Yai Laksmana papan iku mau rinajah banjur aku kelawan Yai Laksmana Murdaka ngupadi ilanging garwaku Sinta ketemu kelawan Garuda Jatayu ing wis tanpa daya Garuda Jatayu kuwi mau matur lamun to mentas bayana swara wanita kang anjelih jaluk tulung satemah Garuda Jatayu ngupadi tuk sumbering swara tinemune ana ratu buta ingkang mrawasa marang saweneng wanita ora liya mung kejaba Ratu Ngalengka Prabu Rahwana Raja Kakang Semar Badranaya nglangu tebaning pikirku kaya enggalku mudu prating negara Ngalengka boyong kundur garwaku Yai Sinta Kakang Semar nggih kula ora maido kalih raos paduka aja to kelangan bojo kelangan dom wae atine ya rada gelo mila kula sampun saged ngraosaken risak ing penggalih paduka sinuwun namung marang paduka mintang kanthi jangkep sampun ngantos grusa-grusu menawi wonten kersa paduka menawi dharatur kula monggo sedaya kala karembaka kaliyan para nayaka ing nagari Pancawati awit ngemut bilih paduka sinuwun Prabu Rama menika wis dudu duweke wong sak golongan ning dadi duweke wong sak negara Pancawati awit menapa paduka lenggah jejer minangka Narendra menika sing milih ya kawula Pancawati aja mung mikir perkara kulawarga ning perkara negara ya kudu paduka penggalih mangkono Kakang Semar nggih monggo sinuwun kula suwun paduka mudhari ruwet aja diudari dhewe namung keparenga paduka paring dawuh dhateng para nayaka sinten mangertos
salah satu giling nayaka kula wau saged atur kawi damar majaraken dhateng raos paduka Sinuwun Prabu Rama. Iya. Nanging Kakang Semar sapa sumengkang kalasaku muga wulan jaring arep ingsun wis bisa mboyong kundur Yayi Dewi Sinta nggih. Monggo siwun.